Selamat sore iki karo Pak Yo. Sen duwe sido kare jerene. Nah. Wonge njaga kesehatan ben fisike kuat nang layani masyarakat ben luar biasa. Ayo. Pak to. Wis, mangko lagi SK. Lagi kelas 3 wae ya. Nah, kelas 3 STM. STM ya. Iki semangatnya lagi membara-membarane tapi ngangkatnya gak gelem tambah lho, Bro. Ngangkatnya panggah cilik CE. Yo semangat. Los. Ah iki cek 6 iki bocahe. Umure cek belasan. Jane tenagane cek apik lho. Tapi ngangkatnya selagi 2 kilo ae. Wis tak dongane semoga kuat rasa. Ya. Sip. Seangkatan tambahna lho engko. Oke, iki panggah Pak Yo. Kemenge Pak Tok iki Pak Yo iki ngang masyarakat iki yo. Dia njogo awake kanggo kesehatan. Gak pengen awak apik jarine. Sing penting nak mangan penak, turu penak. Mergane pikirane banter wong iki yo. Mangkane kuwi dhek kesehatane dijogo. Ben fresh, jare daripada karaoke, guys. Daripada karaoke dhek nyanyine nang fitnessan. Timbang mangku purel. Mangku wesi fitnessan. Wes semangat, Pak. Ki ngelayani masyarakat, pembantu masyarakat atau pelayan masyarakat ya? Pelayan masyarakat. Pak Yo, kemeng stay Pak To. Kleru aku ngomong kemeng e. Nggih. Go kuwi to. Timbang mangku purel, Pak mangku wesi. Ki Pak Joko. Wong pasar. Bakul kotang, bakul BH, bakul sembarang iki. Dadi wong ukuran susu model piye dek ya iso apal. Pak Joko. Sip, semangat Pak Joko. Ki Adik Yoga, wis lemas bocah lencu. Nah, lencu Adik Yoga. Iki Kakak Rianto. Kakak Rianto ki wetenge saiki apa dhisik jembling saiki gak jembling nemen wis. Entek. Kurang mangan saiki. Dhisik kakean mangan. Oke, siap. Saya bentar. Delok Pak Rianto ngangkat tipsi iki lho. Alon-alon, Pak. Kalem kendu. Cus. Oke, siap. Oke. Pak Toh. Oke. Semangat luar biasa cik iki sore iki. Asik. Wah. Semangat, Pak. Delon.